kami ucapkan kepada Video Syuting Kancil Production, alamat SP5C. Madam ngambing waterpon. Saya berbeda. Suara.
Gora apa Mas? Oh.
Oh, je, monggo. Nggih, siap semoyo. Panyuwunipun semoyo. Semoga. Nyuwun sewu, Mas Aswanto nggih. Kula mewakili Ibu Ratno saking Pakuan Ratu. Nyuwun. Ya. Oh. Wis kalono sampun. Oh,
Kayu bakar, aku godan-godan.
kiai yo ayo podo kiat nandur turi Yoso. Amit. Apa wi? Awan-awan cong goreng kopi ngadep mejo. Gak no jajane jane. Ojo percaya lek karo warni, kurang blonjo menggo dalane. Ngono-ngono lek jarene surem-surem
Sawoloro mantel mantel bojo loro rabutan kotang. Yuk. Semangat go kadang sederek yang sampun pikantuk sampur ji. Katuran enggal majeng wonten sasana sanawa gelaran. Eya o yaiyo eya yo. Seni tayub, seni kebudayaan Jawi, molayu tilastarenu. Nyuwun sewu dumateng para bapak ingkang sampun pikantuk sampur, sumangga kula aturi jengkar saking Palenggahan menuju wonten langkung besan ingkang sampun sumadiyo. Monggo. Gotong royong nyambut gawe. Oh.
batin cari nyaris muka duko andan-andan rasane nyatiku nadian wes muncul yo suaku aku isi batu mongko kowe bocah nuno senadyan nuno sedoyo arep dewa raga duka urung kehormatan mampu rupo ngarepi njuk